Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Wening Natananggali nomor absen 3 gangsal kelas 11 MIPA 4. Kula badhe maosaken geguritan ingkang irah-irahan kamardikan. Kamardikan. Ora kerasa 76 tahun kita mardika. Dadiya bangsa raharja. Kaiket suh Pancasila. Puji syukur marang Gusti ingkang paring makmur negeri iki. Endahing bumi Nuswantara nedahake bangsa bisa kuncara. Elinga lan jaga. Urip rukun guyub sentosa. Mujudake bangsa ingkang mulia.